Alhamdulillah, matur sembah nuwun Pak Agung, sembah nuwun ingkang kathah Pak Agung. Nggih, sepindah malih kula matur suwun sanget katur dumateng sedaya. Monggo Bapak Sugeng. Oh, ngene. Nggih, nggih, Sugeng sembah nuwun sedaya kemawon saking Linmas. Matur sembah nuwun mangke saged gabungan wonten mriki sesarengan kalian padha laras. Mugi-mugi kanthi acara menika masyarakat saking Prambanan nggih diparingi seger waras sehat, mboten kirang sutunggal punapa-punapa. Monggo salajengipun melangkah wonten dulur kula jaler ingkang wonten Prambanan, wonten Bapak Hari kalian Bapak Un. Bapak Hari niki sampur panjenengan. Bapak Hari kalian Bapak Un monggo mriki sampur panjenengan, monggo mriki Pak Bapak Hari, monggo monggo. Nah, saderenge kula nyuwun ngapunten nggih. Umpami ajeng munggah ijol riyin saged nggih. Niki contone kula. Ampun. Nah niki lho. Ijol 10.000 saged. Nggih. Matur suwun. Ngeten Pak Sugeng. Pengumuman nggih ngeten. Ingkang kajenge minggah gadhahi arta wungkul saged diijolaken mriki duwek suwek-suwek. Ya, sing dipangan rayap. Ya, mboten napa-napa diijolaken wonten mriki. Ya. Loh, mboten niku, mboten sing yang dawak-dawak, yang panjang-panjang. Monggo sotong goreng 500 monggo. Monggo. Bapak Hari kalian
Bapak Un, nggih. Ngersakaken gending menapa? Sumangga. Milih mboten napa-napa. Nggih. Mandhape napa jenengan napa Bapak? Pak Un. Pak Un. Niki Pak Un. Pak Un ngersake napa? Niki marawe. Oh, nggih, dados tunggal. Serune nggih. Nggih. Matur suwun Bapak. Barakallah. Lancar gini, Pak. Nggih, mugi-mugi cepet lunga. Lunga napa? Nang Mekah. Oh, Lho nggih. rezeki barokah kan lungane nang Mekah. Nggih. Mentang-mentang burine kah ya. Mburine ya mestine ngarep ya Ya ngono. Nang Mekah mbek Mbak Lia. Ya, kali Mbak Lia. Nggih. Monggo keningipun. Apa iku Mang? Kembang rawe. Kembang rawe. Mboten nggih mandhap nggih. Dadi niki kembang rawe mangkring nggih ya. Monggo. Dorong Jok, bapake. kembang rawe mangkring soalnya mboten mandhap. Iya, monggo. Pak Un. Monggo. Mas Bagus. Semangga kembang rawe. Padha laras lho iki. Gelantong, gelantong. Lho.
saya suwe saben jejer nikotan banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno nongo aku digawe lara kembang lelaki agawe larane ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku katon buyar mula wong tresna ora kena sembrono ora becik kanggone para wanita lanjut kembang rame iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalku krasa penak mas dilanjut petang rep mas kembang rame tok ya ora apa-apa gatel-gatel gak apa-apa kok mas padha laras lagi Mbak Yeni ayo emang ono aku mbak wis keroken aku mbak ayo Pak De ewer-ewer ambiar ceritane wong seneng tunggal sak balik wiwitan longko cecer sak pendinane saya suwe sak pencecer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak balik wiwitan longko cecer sak pendinane saya suwe saben cecer nyekel tangane ya banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenong hatiku digawe lara kembang melati agawe laraning hati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku katon bubar mula wong tresna ora kena sembrono ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane ini mang rame luwe becik tak tinggal ae ya nggih kantosan matur sembah nuwun Bapak Nggih, matur nuwun sanget kagem Bapak Hari kalian Bapak On. Sembah nuwun sampun nyuwun gending. Pun kesupen mangke dalu niki padha laras di samping gending-gending klasik mangke wonten elektron. Nggih, wonten elektrone. Ingkang ngerjakaken elektron mangke dalu jam 8 atau jam setengah 8 mangke saged pepanggihan kali campur sari komplit saking podo laras menawi ngeresaken rawuhipun Ki Dalang Roman Widodo napa rawuhipun podo laras semoga panjenengan saged kesempatan wonten nomor HP wapi nomor telepon 085 649 792 596 utawi saged
langsung rawuh wonten tlatah Pulurjo Bening Gondang Mojokerto. Nggih, sepina malih matur sembah nuwun sanget dumateng sedaya masyarakat Prambangan ingkang sampun kersa ngrawuhaken campursari padha laras. Salajengipun menika wonten Bapak Suryono. Pak Sur, semoga sepindah malih wonten Bapak Suryono kalian Bapak Holer. Monggo ya. Nutup Bapak Holer, jenengan iki nutup lho. Nggih, ayo. Monggo manten iki malih wonten Mbah Dun kalian Bapak Sugeng. Monggo katuran dumateng Bapak Suryono kalian Bapak Holer. Semoga oke, Mas Karjo. Niki sak gandeng kemawon. Monggo. Monggo Bapak Holer, Bapak Darjo. Bapak Holer ugi Bapak Darjo. Monggo mriki sampur jaipongan Bapak Harjo ugi Bapak Holer. Monggo sesarengan jejogetan wonten mriki Bapak Holer. Monggo katuran dumateng Bapak Holer kalian Bapak Harjo. Semoga Pak Darjo kersa napa mboten Pak Holer kalian Pak Darjo. Monggo. Lho sampun sing ajeng sampun wonten Batun sampun wonten Pak Sugeng sampun wonten Pak Kidanos iki sampun. Sapunika giliran dumateng panjenengan ingkang wonten beberan kalih. Mboten meja niki beberan ya. Nggih cak nggih, beberan nggih menika nggih. Monggo. Kersana mboten Pak Pak Holer kersana mboten? Mboten kersa? Nek mboten kersa kula pindah malih, nggih. Monggo, Mas Bagus di monggo, Pak Holer kalian Pak Arja kersa? Mboten kersa? Nek mboten kersa, ceko. Motor sepanjang sangat dumateng sedaya bertamu dugi para tak undangan sedaya ingkang sampun kunjung acara menika. Samenika tindak melampah wonten beberan nomor angka sunggal. Nggih menika Bapak Sugeng kalian Batun ingkang miwiti ingkang mengku dusun Prambangan. Katuran dumateng Bapak Sugeng ugi Batun. Semoga Pak Suryono monggo. Nggih. Menika jagoan kula niki. Nggih. Ayo yayi garwanipun Kakang. Wis sak weta wis suwe anggonku antu-antu supaya isok joget marang sliramu Yayi. Ora ana wong wadon liya kajaba sliramu.
tenan. Kacek titik mboten kados niki, Pak Dun. Jemok 50.000. Jemok 50.000. Aja meneh derajate nggur 50.000, Dik. Awakmu njaluk apa wae. Aja suwi-suwi ya, dijemok suwi ngono. Tak berdaya. Nggih, pun monggo lagune napa? Anu. Amarga aku iki tresno marang sliramu. Lah, aku sadar ora bakal duweni awakmu. Ning isih ana tresno sing ketinggalan ngono. Apa sih artine? Ninggal katresnan. Ngono, karek ngono lho dawa wae ram. Lho, Ya. iki bahasane ngono. Oh, bahasane. Iya. Amarga aku sadar mencintai itu tidak harus ngeloni. Hai. Memiliki keliru meneh. Lah, menjurus terus Pak D kan lah arek. ngono lho, Dik. Ayo, Dadi wes. koyo ngono iku mau sak jroning atiku. Dereng ta? Ning seragenan Mas yo sing gayeng. Nggih. Oke, Bos. Saged nyanyi nggih? Ojo laras campur sari. Glantang, glantang, glantang. Terus. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Sampai semono ya iki. Sliramu ra krasa. Asline ya krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwane rino lan wengi. Muga-muga Gusti Ijabahi. Soka
Mas Karjo, sampean nyawang rene to. Barangnya kaya ngene iki lho. Walah temen. Lair tumulus sing batin yen nyawang kaya ngene iki. Sisane uripe awake dhewe gari kapan ning nek ora nyawangi bakale gelo. Nggih, Mas Karjo, Mas Hanukan, nggih, sak sampunipun niki mengke kala suwun minggah, nggih. Monggo, napa? Kendingin apa, Mbah? Sing goyang sampai bawah. Sing goyang sampai bawah doala. Goyang sampai bawah niku urus sawerane, sawerane tau urus nggih, ngosek-ngosek nggih purun mawon. Ngosek li bareng. Ya apa sih li? Ayo. Nggih napa malih? Mangga. Pun mboten sungkan-sungkan. Anu Joko Melarat. Ya syaratnya ngapunten nggih, kula sampai supe. Joko Melarat niku mpun anu kewajibane lagu mriki nggih. Nggih. Soale ngeten-ngeten iki Jokone riyen niku udah melarat kabeh. Ning alhamdulillah dengan suasana seperti ini bisa berusaha membahagiakan diri. Nggih, Joko Melarat. Monggo. Monggo ingkang dereng gabungan, ingkang dereng bergabung monggo pirantos. Ayo Pak Jo. Pun mboten sasukan-sukan Pak Jo, menerima segala masukan niki. Monggo, sesarengan berlaras. Joko Melarat. Goyang pati. Pada laras lagi. Iya deh. Ayo deh. Wiwi mula aku lah wis kono. Aku wong neska tanpa pondo donya. Joko Melarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso urip wis mulya. Iki wis wancine kowe didhawuhi karo Jabatmu sing padha sugi. Ora nyono lan ora lekewo yen sliramu ayo yo palakrama srengenge sampai bawah kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele. Bapak Kulin sumangga bulan parane Yen wangi. rebulan jenenge isuk tempe surene dadi delik tresna momong ayo Kang abang J monggo sak lajengipun sak mantune Joko Melarat diparingi apa malih niki. Oh jenengan nyuwun sing panjang. Kalih Lho, lek lagu nyuwun kalih panjang lagu nggih. ditambahi Niki malih. gentosan ingkang Iya, andhap. Bapak. Nggih. Nggih, monggo. Nggih.
mengke sonten, mengke dalu kula niku tesih ketemu. Nggih, nggih. Ampun was melanglan kuatir Pak Dun, nggih, wedal sak mangke menika niki jatahe kula. Mas Karjo, monggo. Barange bening. Monggo Mas Sanukan. Sampun sawetawis wedal anggen kula nunggu panjenengan, nggih. Mas Sanukan kalih Mas Karjo, monggo. Oh nggih. Sepindah malih matur nuwun Bapak Sugeng selaku Bapak RT. Niki para biyoda mboten wonten ya. Panjake padha ngantuk kabeh ora ana kepine iki. Ha nggih. Kula tuwaten biyodane ora ana iki. Nek masalah botole ku tak cerana Pak Sugeng. Mangke Mas Bagus, Mas Prayit, Mas Juwoyo ki mawon kebagian. Sing penting padha ngete. Ngono lho. Nggih, sepindah malih kula matur sembah nuwun sanget dumateng masyarakat sedaya. Khususipun wonten Telata Prambangan kanthi ngadakan sedekah desa menika mugi-mugi tansah pinanggihan, tansah diparingi seger waras sehat. Lagi alhamdulillah barakallah amin. Monggo ugi matur semandun katuran dumateng ingkang wonten dalem ingkang sakmenika mirsani wonten radio baik wonten Jagat Megantara FM 102,9, ugi wonten Suara Majapahit 877. Suara Majapahit FM. Matur sembah nuwun Bapak Sunari. Terima kasih sudah SMS atau sudah WA tadi, matur suwun. Mangke saged diadosi. Ugi ingkang sampun liput wonten Firdaus Production. Di samping juga ada Bapak Doyok Channel atau Pak Doyok Channel. Ugi matur sembah nuwun sanget ingkang sampun nyagoyong wonten HSM Musik Abang Jainal yang beralamatkan di Gresik. Matur sembah nuwun. Bahon sesepuh saking Perambangan matur sembah nuwun sanget. Oke, Pak Karjo kalian Pak Sulukan boten nggih kersa napa? Monggo nek kersa. Mereka jenengan nek minggah niki ditonton wonten seluruh Indonesia lho niki melalui Cak Doyok Channel. Sepindah malih matur sembah nuwun sanget. Ha wis. Iki para biyoda wis rada siap-siap iki. Digodhogno banyu dhisik nggih ya, cek panas dhisik nggih ya. Kopi apa susu? Nah, kopi tok mboten ngangge susu nggih. Susune melok nutut sinden. Oke, sepindah malih matur sembah nuwun kagem sedaya hadirin sedaya undangan ingkang sampun rawuh wonten Balai Perataran Balai Desa Perambangan. Matur sembah nuwun sanget. Bau wonten badol kalian Bapak Sugeng sak menika ingkang ngersakaken nggih menika Bapak Tresno kalian Bapak Hidanus. Nek mboten kersa Pak Darjo kalian Pak Holer atau Pak Salekan. Monggo katur dumateng Pak Hidanus ugi Bapak Tresno. Katuran dumateng panjenengan dipun aturi minggah wonten sasana pagelaran. Bapak Tresno ugi Bapak Hidanus. Monggo mriki joget sesarengan. Bapak Tresno ugi
Bapak Yanus monggo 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 mriki sesarengan padha laras apa monggo monggo tak falesno kon ayo suaraku tak falesno kapok gak iso menirokno ya ayo tak falesno suaraku gak dirokno jare ras tak falesno gak iso nirokno ayo mosok aku Aga Trisno Aidanus ngersakaken gending napa tembang ya ayo nek tak falesno kowe kira-kira iso apa ora ya oh kibote gak ono bare yo ngene iki yo gak iwu be ngetutno lho iki lho mau terus padha aku tak falesno gak iso gak iso ayo ya apa oke ngersakaken apa Pak Tisno oh nggih sembarang ku sing tuwek dhisik nek sing tuwek iku pasti enak temenan tuwek-tuweke sapu nek tambah tuwek mesti tambah kaku nek blarak kok lemes ah oke alhamdulillah Pak Idanus ngersakaken tembang napa niki? Napa? Monggo. Luwih sae. Nah, niki dipasang sampur jenengan hadap ke kamera niki dipirsani sedaya penduduk Indonesia niki Pak Idanus. Iya, nggih mlebet YouTube niki. YouTube ajak ngomong YouTube oke Samirah nggih
Napa malih Mbah? Monggo. Pun mboten usah disungkan-sungkan, mboten usah dinyang-nyang. Langsung biuk. Mak biuk. Nyah mak brek. Nggih. Jane negosiasi apa to Mbah iki? Napa Mbah?
Napa malih niki Pak Idanus? Hingga dipun keresaken, monggo. Monggo Cak Praye dimentaken mriku ya. Niki Bapak Radi ngentos ini. Wedang kopi. Nggih. Bapak Idanus niku nggih, kali Pak Tisno nggih. Oh, nggih. Sampun matur nuwun. Nggih, salajengipun niki wonten Pak Diun nggih. Pak Diun kali Mas Hari atau Bapak Hari. Oh, Bapak Nari. Nggih. Nah, nggih. Katuran dumateng Bapak Un ugi Bapak Nari sumangga. Pak Nari monggo mriki sampun jaipongan Bapak Nari monggo mriki Pak Un monggo sampur monggo sampur jaipongan Pak. Oh nggih matur nuwun. Pak Un digantos Bapak Sugi nggih.
Bapak Sugi. Aturan dumateng Bapak Sugi monggo. Go. Oh, jaluk bapak-bapak, Gus. Bapak Sugi. Sampur jahi pongan. Bapak Sugi monggo mriki. Kapur nempun jahi panjenengan apa? Bapak Sugi lah, Bapak Sugi sumangga Go. gelantong Tong. jelek Le. jelek. Le. Monggo Pak Sugi. Nah. Bapak Sugi nyuwunipun jula-juli. Mas